nalika waras gambleh penggawean bareng gering Allah. Astagfirullah. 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 Subhanallah. Subhanallah. Pantes wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladhi an'ama alayna wa hada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Rabbul aradhina was samawati al'ula. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Sadat al-kurama, ulama anal fudala, wonten ngarsanipun sagunging para alim, para habib, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan, engkang kinurmatan, engkang tuhu kinabekten, engkang kita suwuni pangestu saha pendonga, pejabat pemerintah, baik sipil TNI maupun Polri, dalam semua tingkatan dan jajarannya, dari Kapanewon, Pak Andan Ramil, Pak Kapolsek atau yang mewakili, bersama anggota TNI dan Polri yang ikut mengamankan Majelis Mulia malam hari ini, semua yang kita ucapkan terima kasih dan kita hormati. Sederek-sederek panitia, adik-adik santri, sahabat-sahabat Banser yang luar biasa, Banser Jogja, terus ikhlas, sabar, istiqomah, berkhidmah kepada para ulama ahlu sunnah wal jamaah, berkhidmah kepada Nahdlatul Ulama, mengabdi kepada negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Bapak dan Ibu sedaya jamaah ingkang kula tresnani, kula hormati, kula dongaake sedaya ingkang sabar ikhlas nderek majelis ngaji lan sholawat dalu menika, mugi-mugi pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya nampi syafaatipun Rasulullah. Mugi-mugi sedaya gesangipun maslahah, manfaah lan barokah. Mugi-mugi islame saya mantep. Mugi-mugi imane saya kuat. Mugi-mugi akhlake saya mulya. Mugi-mugi takwane saya sempurna. Mugi-mugi ibadahe langkung istiqomah. Mugi-mugi benjang wancine ngadep Gusti Allah sedaya pinaringan husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah kita dalu menika tinakdir dening Gusti Allah saged silaturahim, zikir, donga, sholawat, ngaji dalam keadaan sehat. Kula yakin sedaya ingkang rawuh
wonten majelis menika sehat-sehat. Kula yakin, seyakin-yakinnya semua yang hadir di majelis ini adalah orang-orang sehat. Buktinya enggak ada yang diimpus. Bisa hadir kemari dengan berjalan sendiri-sendiri. Enggak ada yang diangkut ambulan. Enggak ada yang ditandu. Enggak ada yang dipikul. Niku tandane sehat. Dan sehat kita dilengkapi dengan afiat. Maka biasa diistilahkan sehat wal afiat. Para jamaah, afiat itu bukan sehat biasa. Afiat itu sehat yang digunakan untuk melakukan kebaikan. Afiat niku sehat ingkang dipun damel nindakake ibadah. Afiat itu sehat yang tidak dipakai maksiat. Karena banyak orang yang sehat tapi tidak afiat. Badannya sehat tapi perbuatannya jahat. Awake sehat ning tumindake maksiat. Niku namine sehat ning boten afiat. Malah sak ngertos kula kathah-kathahe tiang-tiang jahat niku nggih tiang-tiang sing awake sehat, nggih napa nggih? Para pelaku maksiat itu kebanyakan ya orang-orang yang badannya sehat, betul? Cobi, sing tukang ngutil, tukang nyopet, tukang jambret, tukang nyolong, niku tiang-tiang sing awake sakit napa sehat? Sing tukang-tukang korupsi niku kata-katae tiang sing badane sakit napa sehat? Sing tukang ngomeli bojo, tukang rawus, tukang gondok, cerewet-cerewet niku wong wedok sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko. Aku ngerti kok. Malam ini orangnya pakai jilbab warna hitam. Sehat tapi hobinya maksiat. Sehat tapi perbuatannya jahat. Itu berarti sehat tapi tidak afiat. Nah, alhamdulillah panjenengan diparingi badan sehat purun ibadah, sehat purun sholawat, sehat purun zikir, sehat purun ngaji. Ini luar biasa. Sehat mau mendekat kepada Allah, sehat purun nyaket dateng Gusti Allah. Ini istimewa. Yen tiang sakit purun nyaket dateng Gusti Allah niku lumrah. Wong loro nyaket nyang pangeran lumrah. Pancen wis gawane wong loro terus zikir diparingi gering ngono iku terus nyebut ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyuguhi ngombe kok semene oke yo yo, ya Allah, ya Allah, aku iki dianggap kiai buta ijo apa piye yo yo, ya Allah, ya Allah, matur suwun. Masya Allah, tak ombe kabeh anyang-anyangan tenan aku bingko. Lho, ana wong gering purun zikir. Biasa niku wis gawane. Gering zikir. Dituweni tanggine ngoten yo. Dongake aku yu. Dongake aku ge enteng penyakitku yu. Ya Allah. Ya Allah. Allah. Padahal nalika waras sak ruwe mripate dilokke. Ana wong sugih slametan berkate gepeng ya dilokke. Wong sugih lek pelit ya ngono kuwi. Wong pancen entute wae ra entuk metu kok. Kuwi mesti bokonge dilas kuwi.
ana bocah wadon didoleni bocah lanang yo dilokke ya ora kaget panjune anak sak mak yo setel wis lecek kabeh nalika waras gambleh penggawean bareng gering ya Allah astagfirullah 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 subhanallah subhanallah pantes wae sakit mau mendekat kepada Allah biasa lan jenengan rak mboten sakit badane sehat jenengan mau mendekat kepada Allah luar biasa. Yang paling parah udah sakit enggak mau mendekat sama Allah. Wis gering jeh ngelokke wong. Gering jeh ngrasani. Gering jeh misuh wae. Wonten apa mboten? Lho kuwi wonge sing jawab kuwi. Sakit ora dzikir ora ndonga gek ngersula wae. Kaya wedhus kuyuan. Mula muga-muga kula jenengan iki tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Dadi leh ndonga niku aja mung sehat ngono wae, dilengkapi sehat wal afiat. Ngoten. Dadi nek sehat niku orientasine zahir, warase anggota zahir, warase jasad. Yen afiat niku warase batin, urusane jiwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo. Nah, supaya sehat wal afiat. Kenapa sayang? Oh, kamu pengen ngelihat aku? Terhalang sama banser itu? Oke, sahabat banser, nggak usah berdiri. Itu yang di belakang tuh pengen ngelihat aku, bukan pengen merhatiin gegermu. Masa nggak tahu sih? Nggak nyangka saya. Tak pikir ini udah jam kedua, udah malam, hampir jam 11. Kirain jamaahnya udah banyak yang bubar. Terus lagian tadi habis hujan, jadi pikiran saya mungkin jamaahnya enggak banyak. Terus lagi masyarakat Sleman, Jogja, tak pikir udah bosen sama Anwar Zahid. Masyarakat Sayegan, ya Sayegan, Jogja. Sayegan. Sayegan. Jadi mungkin ini lah melaku sayak-sayak ini. Ya, kira aku ngiranya masyarakat Sayegan Yogja sini udah pada bosen sama Anwar Zahid. Kan saya Saba daerah sini udah lama. Ya, Sobo ini loh Sobo. Udah mulai tahun berapa? Yogyakarta memang luar biasa jamaahnya mulai dulu. Istimewa. Seistimewa wilayahnya. Mulai dulu. Bahkan Anwar Zahid ini terkenalnya juga dari Yogyakarta. Jamaah Yogyakarta luar biasa. Keren. Subhanallah. Lah kirain udah pada bosen sama aku. Apalagi kan sekarang kebermunculan ustad-ustad baru. Banyak gus-gus baru, bahkan yang sebenarnya bukan gus mengeguskan diri. Banyak kok sekarang. Sekarang ini kan banyak sekarang. Kirain kamu udah bosen sama aku, terus kamu udah berpaling ke lain hati. Aku tuh nggak nyangka ternyata kamu masih setia sama aku. Makasih ya semuanya. Aku jadi makin sayang sama kamu. Love you semuanya. I love you. Love you. Love you semuanya. Love you. Nah.
Alah moh tuwek ngono. Tuwek iki sebah. Ah sing tuwa tak balikke. Nah, gini. Supaya sehat wal afiat itu ikhtiar zahir iya, ikhtiar batin iya. Kalau ikhtiar zahir saya yakin jenengan udah lengkap lah. Sandang, pangan, papan, vitamin, gizi, nutrisi sampai imunisasi. Nutrisari. Kok nutrisari? Gimana eleng sing nembe viral wingi. Sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Udah nonton belum videonya? Wah, keren banget ya. Ini gara-gara kuwi nutrisi iki. Nek kuwi ya kakean gizi. Ya Allah, subhanallah. Kalau ikhtiar zahir tak pikir udah. Bahkan vaksin lengkap dosis 1, dosis 2, dosis 3, dosis 4, dosis 5, dosis 7. Ya gara-gara virusnya kan macam-macam. Ono COVID. Mantun niku kopat COVID. Mantun niku Delta. Mantun niku Omikron, Tante Kron, Pak Dekron, Mbah Kron. Popcorn. Mantun niku wonten meleh. Napa? Nangge. Imron. Imronmu kuwi. Ya Allah ya Karim. Udah kalau soal kesehatan zahir semuanya pasti ikhtiar. Tapi afiat ini kuncinya adalah agama. Saya hanya ingin mengingatkan kembali, kita kalau pengen sehat walafiat harus berpegang teguh pada agama. Karena akhir-akhir ini seperti yang telah diprediksi oleh Nabi, kayaknya udah terbukti bahwa di zaman akhir memegang agama, menjalankan agama itu ibarat memegang bara api. Kalau dipegang terus pasti tangan terbakar, bahasa Inggrisnya the meloncot and the melonyoh. Tapi kalau nggak dipegang ya lepas. Lah sekarang udah mulai muncul fenomena di tengah-tengah masyarakat kita, beragama hanya pada waktu-waktu tertentu. Di waktu yang lain udah tidak lagi beragama. Agama hanya dijalankan di tempat-tempat tertentu saja. Di tempat yang lain agamanya udah enggak dijalankan. Padahal kita tahu kewajiban beragama itu harus menyeluruh. Ayatnya semua hafal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Ah, leh nyaut Allah kaya wong sambat kokean utang. Ora semangat blas. Gah aku. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian ke dalam agama Islam secara kafah. Kafah itu artinya universal. Understand? Yes. Makasih atas yes-nya. Wis ora ngerti ya wis pokoke yes. Menyeluruh. Totalitas. Mulai bangun tidur melek sampai tidur lagi harus Islam. Ucapan kita harus islami. Perbuatan kita harus islami. Cara berpakaian kita harus islami. Cara berkeluarga kita harus islami. Tata pergaulan kita harus islami. Dalam bermasyarakat harus islami. Mendidik anak islami. Sekujur tubuh kita mulai ujung rambut the unyeng-unyeng sampai ujung kaki the tungkak harus islam semua. Nah sekarang ini maaf,
Banyak orang yang Islamnya hanya pada waktu-waktu tertentu, di tempat-tempat tertentu. Di waktu yang lain, di tempat yang lain, sudah enggak Islam lagi. Banyak yang Islamnya udah lentur, bahkan ada yang sudah luntur. Nyen ngapunten kados ibu-ibu, mbak-mbake, menawi nembe ngaji ten majelis ilmu kados ngaten menika, pakaiane Islam banget. Brukut rapet, pakaian surga. Sampai nyamuk ora iso mlebu. Nembe ngaji ten majelis ilmu. Cobi yen nembe ten mall, yen nembe jalan-jalan rekreasi tamasya. Ngapunten, kadang pakai transparan. Bahannya dari plastik. Tembus pandang. Kalau enggak gitu pakai yang full press body. Melevet ngavert. Ketinggal melen mentek, belenok, montok. Itu bahasa Jepangnya, pating pecotot. Ada yang model bupati, buka paha tinggi-tinggi. Ada yang model sekwilda, menampakkan sekitar wilayah dada. Ada yang model bahasa Inggris, you can see. You kamu can dapat si melihat. Kamu dapat melihat, wong ketok kabeh. Pakaian sing model ngeten iki lho. Kuwi kurang kuwi jenenge sing leres, you can see kel bodel. Kamu dapat melihat kelek, bokong dan udel. Pakaian saat ini aneh-aneh modele. Kadang ngisor rapet, dhuwur mengo. Dhuwur rapet, ngisor mengo. Ngisor dhuwur rapet, tengah masuk angin. Ada yang pakai rok mini. Namanya aja rok mini. Yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Belean tengah, dawane ming sekilan. Ono tulisane ISIS collection. Lah bocah ngono-ngono kuwi ya tambah seneng. Kang soalé bagi laki-laki mata keranjang. Sebaik-baik pakaian perempuan masih lebih baik kalau dia tidak berpakaian. Ngono ya tepuk tangan. Para pekok-pekok sedaya. Anyel lah kok. Cobi to. Ngapunten ngap itu namanya maaf. Di majelis taklim Islam, di luar majelis taklim udah enggak lagi Islam. Sekarang banyak, ngapunten. Kalau lagi di dalam masjid, Islam banget. Nembe salate koyok paling khusyuk sak donya. Arep salate polah ra karuan. Ndeger-ndeger. Ya perkara ana imame leh maringi komando, sawu sufu fakum. Fa inna taswiyatus shaffi min tamamis shalah. Para jamaah, barisan salatnya, safnya lurus, rapat. Rapat, rapat. Niki ana sing model ngrapetne barisan sikil ketemu sikil. Padahal ukurane rapat niku pundak, pundak bau iki ukuran rapat. Pundak nempel pundak niku rapat. Kanjeng Nabi sian ngoten, arep ngimami salat jamaah ngoten, kok ana sing renggang barisane. Ayo diisi, renggang diisi, diisi. Ojo dikosongi, ojo digawe renggang, mundak dinggoni setan. Artinya dinggoni setan niku marake salatmu iku kegudha setan. Ngono lho, ora kok setan melu salat, ngopo setan melu no barisan. Ayo renggang no, ayo renggang iku, renggang iku dirapeti, dirapeti. Pundak nempel pundak. Nah sakniki enten sing aneh kok. Dadi rapete niku mboten pundak, tapi sikil. Dadi arep salat tatap-tatapan sikil. Lah akhirnya karo begagah ngene le salat. Pundake renggang tapi sikile mepet. Biasanya katokan cingkrang. Lah sendakep ning dhuwure dodone ngangik kaya gareng. Dadi ngadeg salat iki kaya wong wedok nguyuh ambek ngadeg mekekeh. Mesti ngali posisine wae wis elek kok. Wis salah kok nggih napa nggih? Lho nggih wong Islam salat iki ketoke posisi gagah. Ya sufuna fis shalah ka sufufihim fil qital. Rasulullah bersama para sahabat dalam membentuk shaf, salat berjamaah itu seperti pasukan berbaris dalam peperangan. Gagah. Sehingga orang luar, orang-orang kafir
takut ngelihat orang Islam, ngelihat aja takut. Betapa orang Islam gagahnya ketika sholat, semangat, tak kenal, iya tak kenal pulang, tak kenal gentar. Makanya barisannya rapet, rapet urusan ini, ketok gagah, berdiri gagah, telon gagah, unu. Mbok lek ganteng terus tak kei duit ngono. Sarung kok sik. Tenang. Tak paringi sing beruntung. Alhamdulillah wis kenal kabeh sarung mangga. Loh, yo ono sarung kates. Ngku yo Sherlock mawon. Lek sing Arya kuwi ora Sherlock mawon, full mawon. Wong ditakoni bensinmu pirang liter, full mawon. Halo. Halo. Dadi ketok gagah melo sing ngimami yo sing gagah, komandan kok nyiapke pasukan. Yo! Kra! Ngono to. Lho ngene to. Istirahat. Di tempat gerak komandan apa ngerti sampean komandan pasukan ngene siap gerak istirahat di tempat gerak bencong semangat mulane ngimami delon Masjidil Haram Masjidin Nabawi contoh ngimami semangat. Mulanya Kanjeng Nabi diwafatkan di usia yang masih standar untuk menjadi contoh, 63 tahun. Artinya apa? Kenapa Rasulullah tidak diwafatkan dalam keadaan sepuh, bingung keng oleh nyontoni? Kok umpama Rasulullah wafat yuswane ngantos 200 tahun, wis bungkuk toh. Bungkuk-bungkuk ra karuan, rukuk wis ora iso kenceng, mesti ngene nek rukuk. Berarti wong seyegan saiki nek rukuk yo ngene. Lho Kanjeng Nabi leh nyontoni ngono. Makanya masih gagah diwafatkan sama Allah, sempurna menjadi contoh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngono imamnya semangat. Allahu akbar. Allahu akbar. Semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in. Sak terusnya lah. Ya kesuwen toh diwaca kabeh. Allahu Akbar Allahu Akbar. سمع الله لمن حمدا ربنا ولك الحمد. Gagah ngimami kok Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allah. Sami Allah. Allah. Kayak wedhus mencret. Mulane lek wis sepuh aja ngimami bagian donga. Pangapunten, kadang ngono kok imam wis sepuh ya ngeyel wae. Sepuh bagian donga. Mungkin sing ngimami serahne sing gagah. Ketok gagahe umat Islam. Wes. Pemenes sing azan. Undang-undang sing semangat. Nih, sing nom-nom ngene iki lho. Nih. Azan. Terutama subuh. Wene dikawiti teko tarhim.
Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ya koyok masjidmu iki lho, rak ngono to tarhime to. Nek percaya wong radio sing diputer. Ya Rasulullah. Radio. Assalatu wassalamu alaik ya nasirul huda. Radio. Bareng wayahan ya. Allahu akbar Allah. Kudu jongkrokno. Ini wong suarane elek kok adzan, ini hukumnya makruh. Soale apa ngerusak kuping. Sing nom-nom. Kita ana gagahe wong Islam. Lha, ngapunten saiki akeh kok. Kalau di dalam masjid, Islam banget. Arab sholat usholli. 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 Fardol. Leh takbir nyengkah-nyengkah. Di khusuk-khusuk kayak sendakem nganti melungker-melungker. Allah akbar. Bacaannya fasih kibir ulhamdil kathiru subhanallah. Ini wajah itu wajah. Walat kok, walat kok. Rukuk suwe banget. Sujud nyosok tok 40 menit. Keturon. Kaya khusuk-khusuk. Khusuk kaya Islam-Islam. Mudun teko masjid nyolong sandal. Ana iki ana. Pokoke wong nang sebelah kene iki. Lungguh metungkruk wonge. Kuwi sandale sandal colongan kuwi. Alasane sandale ilang terus nganggo sandale wong-wong dekne sing cukup ndisiki kok. Budal jepit kok mulai selop. Minu wong iki lho kuwi. Di dalam masjid Islam, di luar masjid Islamnya hilang. Lah wiridan mantep kaya Islam-Islam dhewe. Muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer sumiyanti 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 wer susilawati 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 wer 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 sunarse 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 wer sumini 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 wer sumina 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 wer tasbih protol ganti tasbih meneh wer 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 tapi sik nganake duit wis ana renten sikan. Makasih. Yo yo badhe ngideraken infak kagem kemakmuran masjid Baitur Rahim. Panitia. Nggih, sik sekedap. Wer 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 wer. Ya Allah, ngapunten nek zikir mantep. Lho, illallah. Ha illallah. Tapi duwe utang ora nyaur. Enten. Wonge nganggo klambi warna ireng. Nabuhi terbang wonge. Raimbang gayane nek selawate ngelek-ngelek utange ra disauri. Termasuk seragame ya utang urung lunas iki. Ya Allah. Itu maaf-maaf. Maaf-maaf di dalam masjid Islam
di luar masjid udah enggak lagi Islam. Berarti agamanya kan temporer. Agamanya enggak continue, enggak istiqomah. Di dalam masjid taat, di luar masjid maksiat. Ning jero masjid ibadah, ning jaba mblara. Di majelis sholawat kayak gini kayak kori, tapi keluar jadi korak. Ning jero masjid beradab, keluar biadab. Di majelis ilmu kayak gini, kayak terpelajar, keluar jadi kurang ajar. Ning majelis ngene iki zikir tapi metu kentir. Ono, wong iku dong coklat. Berarti Islamnya enggak continue, padahal napa ngendikane para sepuh niko, agama kuwi ageman, agama kuwi ugeman. Nah jenengan ngertos ugeman napa mboten? Ya Allah, iki basa Jawa lho jenengan, kok ora ngerti jenengan iki Jawa napa gibas? Oh etawa, mangkane sedot susumu kowe. Nek etawa. Wong Jawa kok ora ngerti jawane. Agama kuwi ugeman, kudu diugemi terus. Kudu digawa. Agama kuwi ageman, ageman kuwi pakaian, kudu dinggo. Mula agama kuwi kudu digawe, kudu digawa. Aja nganti diculke, aja nganti ditinggal. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo digawe, yo digawa. Bareng 1 2 3. Sing ora melu pokoke ora trimo kentir, sariawan telung dino. Ngkon nirokke ngono wae kok abot. Ben ora ngantuk sayang. Asal agama selalu digawe, selalu digawa, yakin dadi wong apik, yakin dadi wong bener, yakin dadi wong selamat, yakin bahagia mulya donya akhirate. Kenapa orang jahat? Kenapa orang nakal? Kenapa orang maksiat? Kenapa orang berbuat dosa? Soale agamane ora digawe, agamane ora digawa. Asal kapanpun, dimanapun, aktivitas apapun yang dilakukan, agama digawe, agama digawa. Gak mungkin nakal, gak mungkin salah. Sorry. Kenapa maling nyolong? Karena waktu itu agamane ora digawa, agamane ora digawe. Nate panggih jenengan, misalnya ono copet nyaut tas karo maca bismillahirrahmanirrahim, ora ono wong korupsi karo istighosahan ora ono. Halo, ono wong zina karo tawasul, arep zina kok saudari lonte yang tercinta. Sebelum kita melakukan proses perpetingkiringan ini, mari sama-sama kita bermujahadah dulu. Kita awali dengan tawasil membaca suratul Fatihah. Semoga pertingkiringan kita dibarokai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya cangkemmu dijejek malaikat. Ora ono. Kuwi agamane ora digawe, agamane ora digawa. Ngono lho. Lah wong iki kan ya kudu apik, kudu bener. Ya kudu bener, ya kudu apik, nggih napa nggih? Aja mung bener tok ning ora apik. Aja mung apik tok ning ora bener. Ana lho, bener ning ora apik. Ana apik ning ora bener. Ana apik ning ora bener. Selawatan apik, tapi lek mu maca kok ning prapatan ngono. Gek jalan raya ngono. Kaya disruduk leler dirimu. Kuwi apik ning ora bener. Halo. Sedekah niku ora apik to? Apik jenengan kagungan degan ijo jenengan paringke tangga disedekahke apik, tapi leh carane maringke mbok bandemke ndase. Yo kuwi yo apik ning ora bener kuwi. Halo, paham mboten?
ono bener neng ora api nganyelke ngong ditekoni api-api saking pundi mbak komburi badetan pundi mengarep bener tuh kuwi neng ora api omahmu ndi mbak Indonesia omahmu lo ngendi ora tak gowo ya bener nek omahe digowo kuwi bekicot neng ora api ngono lho. Lah supaya apik tur bener-bener tur apik, nggih agama niku kuncine. Agama iso ndadekke bahagia. Agama ku nyeng ati bahagia ku ning ati. Allahumma shalli ala Muhammad. Kabeh wong urip niku ora pengin bahagia to nggih? Iya. Kuncine nggih agama niku. Jenengan ampun keliru to. Dianggep bahagia niku yen dadi wong sugih, duwite akeh, donyane akeh mesti bahagia. Terus yen wong melarat-melarat ngono kae terus apa ora iso bahagia? Gusti Allah kuwi adil. Kok umpama sing bahagia ki meng wong sing sugih-sugih sing lungguh kursi tok iki. Terus sing dok gloso-gloso kae melarat-melarat kae ora iso bahagia. Berarti Gusti Allah ora adil lho, nyatane sing keplok malah sing gloso-gloso kae. Nggih sing nunggu kursi betutut ket mau kok. Banyak kok orang kaya enggak bahagia, banyak orang miskin bahagia. Ayo, sugih ning loro-loronen. Bahagianya di mana? Enggak bisa menikmati kekayaannya. Melarat sehat. Ayo jenengan milih pundi? Sugih loro-loronen, melarat sehat. Milih pundi jenengan? Sugih sehat. La haula wala quwata illa billah. Wong marga mulya ki ayu-ayu ning budhek. Pilihane ora ono kuwi. Pilihane mung loro, sugih loro-loronen. Melarat sehat. Jenengan milih para pokok-pokok sedaya. Ora ono pilihane kuwi kok ya. Tak ulangi, milih sehat najan melarat. Soale najan melarat yang sehat jenengan kerja keras ikhtiar maksimal dibarengin donga, melaratmu iso berubah dadi sugih. Amin. Amin apane mau ora mbok pilih ngono. Lho panjenengan kok sugih ning lara-laranen donyamu ora kena nggo tuku kewarasan. Ngono lho. Kenyataannya banyak kok. Banyak orang yang rumahnya megah, mewah, indah, omahe iki jan api. Terima kaya istana nganti kaya omahe demit. Tapi dia enggak bisa menikmati rumah itu, dia jarang tinggal di rumah, dia lebih sering tinggal di rumah sakit. Opname terus. Ayo. Gek duwite triliunan ning manggone ten ruang ICU. Wis ora iso ngopo-ngopo mung kari ambekane ngakik. Lha wong nguyung ising wae diselang. Nggo apa sugih lek model ngono kuwi? Kaya penak sing melarat-melarat ngono kae to. Sehat. Oh, kulit semangka 30 iso dikrokoti entek kok. Ngono lho. Ana wong mobile mewah-mewah jejer 14. Paling murah hargane 2 miliar. Tapi dheweke kena stroke berat. Wis sing numpaki mobil trimo supire karo pembantune. Dheweke ditumpakne gledekan. Ya disurung kursi roda wis keple kabeh wingi kene. Sopo ngomong persis? Kowe njaluk diantem degan apa? Diparingi contoh dipersis-persiske. Lho,
Gopo sugayan kaya ngono kuwi. Ngono lho. Jangan salah. Dikira kalau enggak punya duit enggak bisa bahagia apa? Ada lagi yang nganggep bahagia itu kalau punya pangkat, jabatan, kedudukan. Dah, lek duwe pangkat, jabatan itu terus bahagia. Terus nek ra duwe pangkat kaya ngono-ngono kuwi, gua anggap ora iso bahagia. Kuwi sing lungguh kursi iki lenger-lenger mikir utang kuwi. Lah, kae tingali kae sing senden gedebok gedang kae. Kuwi bahagiane ra karo-karuan. Jelas ora duwe utang, yakin ra duwe utang kuwi. Jauh lebih bahagia sing gloso nang ngisor wit gedang. Sing ngono-ngono kuwi sing duwe pangkat ngono kuwi kadang-kadang ora iso tenang. Ya apa maneh zaman saiki, wong sing duwe pangkat iki mangan ora enak, turu ora tanek, urip ora tenang, dipecicili terus karo KPK. Duite diaudit, tabungane diperiksa, nyanti-nyanti ditutke. Sobi. Lho no WC lho ditingkek. Diperiksa kabeh kekayaane. Kaya apa nak kaya sing ngono-ngono kuwi. Lho opone sing arep diperiksa? Wong kucing rembese ora duwe kok. Mulane tenang, benjing ya sing gloso-gloso ngono kuwi, mlebune swarga dhisik. Amin. Sing lungguh kursi iki keri. Lho wong sugih niku ruwet tok tatanane. Kon tanahmu pirang hektar? Diwitung. Entukmu teko ndi? Tuku teko iki dhuwit sing mbok gawe tuku dhuwit apa? Muamalahe proses-proses muamalahe bener apa ora? Ruwet gajimu piro? Kok iso tuku mobil bareng entuk dhuwit teko ngendi kowe? Bayaranmu piro? Ruwet ribet urusane wong sugih niku. Masya Allah, tokomu, pabrikmu, perusahaanmu, pegawaimu, karyawanmu, ruwet urusane. Terus sik salatmu, posomu, zakatmu piye? Hajimu piye? Duitmu olehmu haji ping piro? Umrohmu piye? Kowe tau mbudalke umroh sapa wae? Terus tangga-tanggamu kuwi sing fakir miskin kuwi mbok bantu apa ora? Anak-anak yatim sing nang lingkunganmu kuwi mbok santuni apa ora? Ruwet wong sugih-sugih. Ya wong melarat enteng. Paling diurus identitase. Jenengmu sapa? Sukadi. Mahmu Margo Mulyo Seyegan. Ngono. Salat ora? Salat wong Islam kok. Tekoki malaikat ngono. Poso, poso kat malaikat Ramadan poso. Yo traweh. Kurang piye? Ngono. Zakat ora? Bagian nampa. Yo. Hajimu piye? Haji apa duit apa nggo haji? Ora utange pira-pira kok. Lho duwe apa maneh? Rendi apa-apa. Ya wis wis kono swarga. Iya. Budal malaikat iki aras-aras sener ngisap wong mlarat. Ya kono swarga. Ngono. Tapi sing sugih-sugih ngono kuwi. Ruwet urusane. Ora trimo mulya. Yakin sing tepuk tangan iki kere kabeh. Ketoke kok seneng didukung. Mulane Gusti Allah kuwi adil. Adil. Dadi melarat iki saiki nang donya apa-apa keri sing sugih rak disiki to. Bangun omah wong sugih disiki sing melarat keri. Tuku kendaraan sugih disiki melarat keri. Tuku HP sugih disiki melarat keri ngenteni second ping papat. Mantu wong sugih disiki melarat keri ngenteni sing ra payu-payu diklumpukne. Wis omben Gusti Allah adil, padha-padha mlebu swarga, wong sugih ambek wong melarat didisikke sing melarat. Kaceke 500 tahun, suwe. Dadi sing mlarat iki mlebu dhisik karo bojone. Ya wis seneng-seneng, wis guyon, wis keramas, wis andukan, wis guling-guling ngono. Nah, 400 tahun kaya bola-bali to.
500 tahun bola bali kok sing sugih suwe prosese. Mulane Bu, aku pesen nek bojomu melarat aja didukani, aja dikrawus, aja diomeli. Bojo melarat kuwi nyepet ke mlebu swarga. Alhamdulillah. Tolong sing bojone melarat diramut nggih. Yo dibalsem terus diblonyoi minyak jelantah. Dipijeti sing rata, dinyet-nyet nang sing dekok, sing mentol, sing ledok, sing geneng. Ngene-ngene ya wis nyepetke mlebu swarga. Oh, sampai tekan turu. Kene turu perhatikan dengan seksama. Pasti timbul rasa iba dan sayang di hatimu. Dulu gagah demi kerja mbelain dirimu. Ngono. Coba to nek wis bengi ngono turu nanti pentelengi bojomu. Dipandeng, diurut tekan dhuwur tekan ngisor. Nek perlu disenter nganggo HP. Pasti hatimu akan berkata, "Ya Allah ya, biyen sampeyan gagah ya. Saiki turumu melungker kaya ula dumung." Ngono lho. Ya sok mlebune swarga didhisike, oh nguyah-nguyuh ae. Grup kandroh kok nguyuan. Wis. Kudu duwe ilmu ngempet nguyuh. Kaya dalang suwengi utuh ya ora nguyuh kok. Penceramah bareng ki ya ngono. Kowe tumon kowe tengah-tengah ceramah kok sik pamit tak nguyuh ora ono. Ono ilmune ngono kuwi. Mulane larang. Pengen murah ya nyoh ceramah dhewe nyoh. Nyoh pek kabeh aku tak mulih. Kok ada lagi yang bilang bahagia itu kalau masih muda, dikira orang tua enggak bisa bahagia apa? Ada orang yang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Waktu muda dia kerja keras, menafkahi keluarga, membiayai anak-anaknya untuk sekolah kuliah. Begitu tua anak-anaknya udah sukses semua, bahagia. Dikira bahagia itu yang diterop saja. Meskipun kodanan itu bahagia itu. Karena berjumpa dengan sang idola. Pokoke sing kodanan insyaallah ganjarane luwe akeh. Jenengan sekeco lenggah kursi empuk. Iso tumpang silo tumpang sekecon jenengan tuh perhatikan sing sana tuh lihat kato edo teles kae mana sing tembus tekan BH barang wesan muga-muga ora rangen kuwi kuwi ganjarane luwih akeh kuwi. Bukan cuman itu, bahkan ada orang yang mendapatkan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Apa? Tak jarak gue. Ngene. Ada orang yang mendapatkan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Sakit tapi bahagia. Contoh. Ketika sakit dia makin dekat sama Allah tadi, banyak zikirnya, bahagia. Ini bener, ini serius. Serius ini bener. Ada loh orang yang opname, ada laki-laki muda itu opname penyakitnya lumayan parah. Nek rumah sakit beberapa hari, Masya Allah. Begitu sembuh diajak pulang itu dia gak mau. Dia lebih bahagia di rumah sakit karena dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Itu sehingga bila mana hati kita bahagia, jamaah sekalian, iki akhir-akhir iki akeh wong sing gak sehat, muga-muga sing rawuh nang kene iki sehat kabeh. Amin. Selamat kabeh. Nah, salah satu kuncine selamat niku sedekah. Pas niki enten instruksi saking panitia. Nggih, panitia nuwun sewu, pundi panitiane pun siap napa dereng? Panitia Departemen Pengemisan.
Kula nyuwun tulung nggih, sing lungguh kursi niki ditarik riyen. Ndi panitiane? Iki ngongkon ngene kok pundi panitiane? Panitia? Sios mboten. Halo. Oh ya, itu panitia. Oh, pasukannya teko kono. Monggo Bu, mriki Bu, mriki riyen Bu. Niki riyane. Kula nyuwun tulung niki sing lenggah kursi niki ditarik rumiyen. Paringi, paringi dalan. Nyuwun tulung sambil panjenengan mempersiapkan infak terbaik. Subhanallah, pasukan payung dan pasukan plastik. Insyaallah pahalamu paling gede. Dah ngaji kehujanan, tambah solawatan, tambah sedekah. Masya Allah, dobel-dobel niki ganjarane. Eh panitia, pangapunten panitia, tolong tolong niki, sing bagian kene iki le. Paringi-paringi dalan tau paringi dalan. Mangke sing lintune sarang-sarang dikomando kalih kanca-kanca grup solawat satu atau dua lagu nanti untuk ngiringi teman-teman panitia. Ngemis seragam cah. Bu, sing mriki lo ditarik riyen. Ayo coba aku pengen ngerti wong suge-suge yang maringi pironan. Wah, sing ora nyemplungi engko dijeguk sirahe ora apa-apa. Ayo Bu. Monggo paringi-paringi dalan riyen, paringi dalan riyen. Mangke sing lintune mangke rumiyen. Ayo sing arep ora ngisi nang mulih, tekan omah diberki gendruwo kowe. Waya infak kok. Sing yang lain nanti dulu. Bu, mangke rumiyen. Sing kursi sik kae. Nggo conto kok. Sing kursi sik. Biru, abang. Biru, abang. Biru. Kowe meneng wae aja kokean cangkem tak kokon narik kapok wae engko. Kowe selamat biasane aman ora dikongkon narik. Meneng wae. Halo? Ibu sampun? Ya Allah, angelok tatanane. Sampun sedaya? Ayo monggo kalih selawatan monggo Allahumma sholli ala Muhammad wa sholli alaihi. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya wa rahamhuma kama rabbayani صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.
Mewakili panitia terusipun, bila mana hidup kita tentram, hidup kita mulia, hidup kita bahagia dunia akhirat,
Allah memberikan resep yang itu pasti ampuh, yang itu pasti manjur. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman, jenengan kengeng Jawa ngeten wis gak semangat tok. Ayo ngaji meleh, eh kudung ijo wis. 5000 ya wis leh mulang ngerlenger kok ora barbar. Kowe dicemplungne ya wis. Leh mung getune kelangan 5000 kok. Ayo ngaji meneh. Orang-orang yang sampean malah 2000 ngono. Orang-orang yang beriman, kowe lungguh kursi ana sing mek 5000 duwe lungset. Hatinya menjadi tentram. Dengan apa? Bidzikrillahi. Dengan berzikir kepada Allah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ingat, hanya dengan zikrullah hati menjadi tentram. Orang kalau banyak berzikir, hatinya lebih sensitif. Zikir yang membuat hati bergetar menyebut dan mengagungkan asma Allah sampai menggetarkan hati, menggetarkan jiwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nate mboten zikir nyebut asmane Gusti Allah nganti atine ndrodhok? Nate mboten? Nate pas utangmu akeh. Ge utang akeh wayahe nyaur ora didit. Tuk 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 ya Allah. Tuk tuk tuk. Maksude mboten ngoten. Getaran hati karena zikir para jamaah itu adalah getaran yang lembut, getaran yang halus, sumbernya dari hati kemudian menjalar ke sekujur tubuh dengan getaran yang halus kayak orang kesemutan. Jadi rasane kados tiyang gringgingen tapi halus, nang rasane nikmat sangat. Mbah diceritani ra gatekke sampean ora tau ngrasake mung ora patek zikir. Mula kuncine gampang kok. Atine jenengan dicak selawatan niki wau kok nyaut. Insyaallah niku wonten tanda-tanda hati yang sensitif, hati yang gampang nrimo syafaate Kanjeng Nabi. Gampang nrimo rahmat barokah lan ridho saking Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula tanglet jenengan leh kepireng azan ngoten niku perasaane jenengan pripun? Ndrodhok napa biasa? Hoi. Ya Allah, ya Allah. Ora digatekke aku. Bu. Bu. Luweh mlebu ndi selawatane lare-lare niki karo dangdutan? Wong kene iki semangat ndi to ngaji karo campur sari? Ngaji. Sing nom-nom yo kae ndi sing khataman Quran karo sing gendaan? Embo. Mula mau kula matur saniki akeh wong sing do penyakiten ning ora krasa. Ana sing penyakite parah ning ora krasa. Lumpuh sikile. Sikil niku lek dijak ning gone mall munggah mudun lip nganti ping 14. Tawaf ning gone pasar nganti ping 15. Kuat. Kamangka kuwi jarak tempuhe nggih tebih umpama diitung nggih langkung nek sedasa kilo. Lah sementara omah tekan masjid iki jarake mung 20 meter. Krungu azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Sikil dijak melangkah ora kuat. Wonten napa mboten? Ah kuwi jenenge wong nek penyakit lumpuh. Lumpuh. Ngaji nembe setengah jam lungguh alean nganti ping 7.
silo sembujung mereng nengen mereng iwo sendek kelu. Oh. Tapi lek ana musik ngono kuwi iso dut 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 nganti setengah jam kuat. Sikil lumpuh. Bapak-bapak yang ngono ngapunten, dijak mujahadah seperempat menit, 15 menit ngono wae wis jeduk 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 rasane sikile. Tapi lek nenggone warung sikil lumpuh. Halo. Ya Allah, ora dikatekke. Ana meneh penyakit budek. Dikai ngaji orang melebu, dikai ceramah orang digatekke, melebu kuping tengen, metu kuping tengen, metu kuping kiwa sih lumayan terus diliwati, ini mendal orang melebu babar pisan. Tapi nek lagu dangdut koplo, masya Allah nganti gedek gedek. Mbah kok ngono? Coba itu. Sayaqulu sufaha uminan nasi ma wallahum. Ayo terus no. Ya, ya Allah ya Karim. Tilkan rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Terus no. Law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Terus no. Allah pekok. Ayo iki terus nih, banter semangat. Wong kang ngene. Saing saing ke. Ora edane dan sedaya. Nek kuwi kok iso nerusne, lha kuwi jenenge kuping kena penyakit bodhek ya ngono kuwi. Gregeten aku. Ada yang lebih parah lagi, meripat lho. Dijak ningali tulisan ten gene HP iki cilik-cilik renik-renik ya betah ya kuat suwe dijenggilengi sampai berjam-jam sampai guyang-guyu dhewe kaya wong edian. Al-Qur'an tulisane gede-gede semono kuwi ora ketok nyatane ora tau dimaca. Kuwi jenenge meripat sing kena penyakit al-pijaku. Napa penyakite al? Wonten napa mboten ngoten niku? Allah, mula yang pengen tentrem ayo balik nyeng agama melih gondelan agama cekelan agama nindakke agama kanthi leres. Ibu bapak wong niku yen pun kuat sambungane kalih Gusti Allah kepireng azan ning watine mesti seneng. Halo. Mbok ra dikatekke kok. Saman kepireng teko masjid, Allahu Akbar Allahu Akbar, atimu mesti seneng. Alhamdulillah ya Allah, kula tesih panjenengan paringi kesempatan saged mirengke panggilan panjenengan. Kula tesih panjenengan paringi kesempatan saged sowan marak sebo dhateng panjenengan. Kula panjenengan paringi kesempatan bersimpuh menghadapmu ya Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar, dijawab dengan senang, dijawab dengan ikhlas. Ono kok sing modele krungu azan iki. Allahu Akbar Allahu Akbar. Lho, yamine kok wis azan iki jam pira iki? Enten apa mboten? Wajib seneng, soale azan iki panggilane Gusti. Sing banter, azan iki panggilane Gusti. Siapapun yang mengumandangkan azan itu. Baik Kang No, Kang Mat, Kang Min, Kang Di, Kang Toh, utawa sing tukang azan no TV iki jenenge Kang Saat. Tukang azan no TV lak Saat. Mau isa kula tingali nggih Saat azan isa. Benjing subuh titeni rak Saat meneh, Saat azan subuh. Zuhur ya Saat azan zuhur, Saat. Tukang azane iki Saat terus. Siapapun yang mengumandangkan azan, hakikatnya azan adalah panggilanipun Gusti. Seneng o, jawab kanthi ikhlas Allahu Akbar Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Hikmahnya apa para jamaah? Karena azan itu panggilan Allah. Ketika jenengan dipanggil Allah, atine jenengan kok seneng, maka giliran jenengan manggil Allah, Allah juga seneng mendengar panggilan jenengan. Kapan jenengan memanggil Allah? Sering ketika ibadah berarti jenengan manggil Gusti. Ketika mujahadah, ketika zikir berarti jenengan manggil Gusti.
ketika ndonga berarti jenengan manggil Gusti. Para jamaah, waktu Allah manggil jenengan melalui azan, jenengan kok seneng, kemudian jenengan gatosaken, langsung jenengan penuhi panggilanipun kanthi nindakaken perintahipun, maka pada gilirannya jenengan nimbali Allah melalui doa, Allah nggih seneng mirengke doa panjenengan. Allah mesti nggatekke penyuwunan panjenengan. Allah bakal minangkani lan nyembadani napa ingkang dados penyuwunan panjenengan. Walaupun panjenengan boten saged ndonga bahasa Arab, mung pancen ora patek ngaji. Ndongamu ming cara Jawa nyel. Kepengin rezekine akeh, mboten saged. Rabbana amzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ora iso. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubarakan min ghairi ta'abin wala nasabin wala ma. Ora iso. Isomu ming bismillahirrahmanirrahim. Allahumma srita sriti. Sugih sawah, sugih pari. Allahumma srita sriti, sugih meja, sugih lemari. Allahumma srita sriti, sugih bebek, sugih meri. Allahumma srita sriti, sugih mersi, sugih kemri. Allah seneng gek dipinangkani. Yo yo di jumadi yo sugih. Tapi sebaliknya, ketika Anda dipanggil Allah kok Anda tidak menggatekkan, tidak mengereken, jangan salahkan siapa-siapa. Panggilanmu gak bakal digatekke Allah. Panggilanmu ora direken karo Gusti. Walaupun le mundonga fasih nganggo bahasa Arab, Rabbana, Rabbana, Rabbana. Jare Gusti Allah, ora Rabbana, Rabbanaan. Rabbana, Rabbana apa? Diceluk ora ana sing mara. Nyatane marga mulya. Masjid yang subuh okeh cagake timbang wonge. Walaupun leh mundonga bahasa Arab, Allahumma rzuqna rizqan, leh muni qaf nganti intil-intilmu meritili. Jare Gusti Allah, ora ngurusi. Diundang subuh ora ana sing mara. Halo. Iki malaikat sing bagian ngeterke rezeki gembruduk nanggone marga mulya kene nang seyegan arep ngeterke rezeki di stop karo Gusti Allah. Hei para malaikat, rezeki kuwi arep gawa nyandi ten ngene marga mulya seyegan. Aja bali kono gawa nyang Bojonegoro. Sapa ngomong kadoan? Malaikat kok nganggo kadoan? Mbok pikir malaikat iki numpak becak ngono. Kecepatane cahaya sret. Asline arep disetorke nyang marga mulya seyegan, rezekine digawa nyang Bojonegoro. Soale kono jamaahe penuh. Sapa ngomong pret mau? Kok nyapa to? Iki kan ana Isra Mi'raj ya disinggung sithik-sithik. Halo. Nyapa to wong salat kok kudu jamaah? Ngeten Bapak Ibu, kula jenengan salati jodone ya jamaah. Yen ora jamaah mengkhawatirkan, oke ora diterimone. Ngapunten ngapunten nggih, kula mboten ngece, jenengan nesu monggo, tersinggung monggo. Aku wani yakin, bahkan aku wani sumpah. Wong marga mulya seyegan kene iki 99% nek salat ngelamun. Nggih mboten? Alah ngaku mawon padha ambek aku. Lho salat ngono ku apa ya keterima to? Allahu akbar. Allahu akbar. Kabeh alhamdulillah katsir. Udan terus. Allahu akbar, tanduran bosok tenan. Ya Allahu liman hamidah, ora panen bongko. Allahu akbar, nyumbang yo akeh. Allahu akbar, tangga ku yo manak pisan. Cobi to. Lho salat model ngono kok apa keterima? Ngapunten. Allah itu selektif. Halo. Bapak Ibu, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik,
Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Nyapa? Soalnya Gusti Allah niku pilih-pilih. Allah niku maha pinter. Lah wong iki semakin pinter semakin pilih-pilih. Mun jenengan ora pati pintere milih-milih. Halo. Ya Allah ora digatekke. Woi. Allah itu maha kaya. Lah wong semakin kaya semakin pilih-pilih. Mun jenengan ora pati sugih pilih-pilih. Tapi pilihane ora akeh. Lah milih niku milih sing awon apa milih sing sae? Allah. Milih sing elek apa milih sing apik? Apik. Ibu-ibu cobi tumbas jilbab ya milih sing sing banter sayang, tumbas kelambi milih sing tumbas buah milih sing pados mantu milih sing pados besan milih sing pados penceramah ya milih sing. Tapi ya larang. Ngapi ya larang kok. Heh. Hui. Hui. Langkung-langkung Allah. Pilih-pilih estu. Yen boten sae estu, boten ditampi. Lah kula njenengan nek salat ijen akeh boten saene. Lah ngoten niku ketampi boten. Tapi yen jamaah pasti ketampi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kok pasti to? Nggih. Lho rampun sering matur to. Sak masjid ngoten niku lho. Mboten nenten sing khusuk namung imame mawon sing khusuk. Niku sedaya ketampi salate dianggap khusuk alhamdulillah. Eh sakniki imam mboten khusuk soal imame mikir kreditan. Nembok pikir nek imam terus ra ndek utang ngono kok. Ana makmum siji mawon sing khusuk, sedaya ketulis khusuk ketampa sedaya salate alhamdulillah. Tunggale ngeten iki lho aljulasa la yasqabihim jalisuhum. Manfaate kula jenengan ngaji sareng dikir sareng. Ngeten iki le, jenengan ana wong donga mangke didongani, jenengan ming bondo amin, amin karo duweh-duweh. Mesti diijabah dening Gusti Allah. Soale wong ribuan kaya ngeten iki ana siji wae sing diijabahi, sedaya katut diijabahi. Niki manfaate zikir, zikir donga salat berjamaah manfaate ngoten niku. Kula jenengane ya potongan wong gondel to. Potongan wong dusel to. Allah. Kula jenengan niki rak potongan wong gandul to. Lah nggih. Mangke salat jamaah niku imam ora khusuk, makmum ya ora khusuk dhewe-dhewe. Ana sitok wae makmum sing khusuk. Ketulis khusuk sedaya, ketrima sedaya. Pun imam ora khusuk, makmum siji-siji ora ana sing khusuk jan wong marga mulya iki. Barisane rapat lurus niku sedaya dianggap khusuk, ketrima sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa maneh dadi makmum wis penak banget, makmume ora mikir. Makmum kari manut imam, imam ngadeg melu ngadeg. Imam merkungkung melu merkungkung. Imam nyengongok melu nyengongok. Imam nyosop melu nyosop. Ngono wae, sing penting imam ngentut aja melu ngentut. Mumpung urung dibantah. Mbok imame petentengan. Allahu akbar. Makmum nyantai. Allahu akbar ngono to. Imame dolin. Makmum amin. Ora mikir makmum. Wayah rukuk ya. Penak ana asine masjid iki. Allahu akbar. Allahu akbar. Imame dolin makmum. Amin ngono to. Niku no buku catatan amal tulisane nama Jumadi. Alamat Margo Mulyo Seyegan Sleman. Amal salat berjamaah. Keterangan khusyuk dalam kurung gandul. Genah. Ngono kok arep ora jamaah iki lho. Gek ganjarane 27 derajat. Sehari semalam kita diabsen sama Allah 5 kali. Datang dong. Katanya pengen dikasih rahmat, katanya pengen dikasih maghfirah, katanya pengen dikasih hidayah, katanya pengen dikasih barokah, katanya pengen dikasih ridho, katanya pengen dikasih 27 derajat. Lah dipanggil sama yang mau ngasih kok enggak datang. Woi. Jenengan misalnya pengen diparingi sembako karo Pak Lurah. Matur ngoten dipanggil kali Pak Lurah. Besok jam 9
semuanya merapat ke balai kelurahan. Nah, pengen diparingi yuk. Moro apa mboten? Moro berarti waras. Waras nih. Entuk moro. Lagi pengen diparingi, ditimbali karo Pak Lurah. Ora moro, waras apa edan? Pengen entuk ditimbali ora moro, waras apa edan? Banteri waras apa pekok? Waras apa pekok? Nah saiki lek ana wong ngapunten pengen entuk hidayah, maghfirah, rahmat, barokah, ridha, pitulungan derajat ditimbali hayya 'alas shalah. Moro waras kuwi. Waras. Nah saiki ana wong merga mulya pengen entuk rahmat, maghfirah, barokah, ridha, pengen entuk pitulungan derajat ditimbali hayya 'alas shalah. Wong pekok. Pangapunten aku tekok kudu dijawab. Iki marga mulya umume lek ditimbali as-salatu khairum minan naum. Ayo okay, endi sing mara karo sing turu? Nah, berarti wong marga mulya kene okay, endi sing waras karo sing pekok? Ya wes setengah siji pun ngapunten estu nyun pangapunten ya Allah undanganmu Jumat 20 Januari 2023 iki wis kliwat jam 12 berarti wis mlebu Sabtu tanggale selikur saniki mponan aku ngajino kene iki wis rong dino Jumat kali Sabtu tanggal 20 kali tanggal selikur sing mbok kongkon terus nganti patang dino matur suwun mah pokoknya mah matur suwun subhanallah kula matur suwun jenengan kompak jenengan luar biasa barokah sedaya insyaallah barokah sedaya kula dongake barokah sedaya kula dongake hajatin jenengan sedaya dikabulne dening Gusti Allah urusane digampangke dening Gusti Allah sing tesih kagungan utang diparingi gampil saged nyaur utange pun sing sakit napa mawon insyaallah diparingi sehat panjang umur sergap ibadah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jama'ana jama'an marhuma tafarraqna min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana فاسترها وإنك تعلم حاجتنا فقدها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترت ولا مريضا إلا شفيت ولا جاهلا إلا علمت ولا ضالا إلا هديت ولا معسرا إلا يسرت ولا مقصودا إلا عسرت ولا دعاء إلا استجبت ولا فقيرا إلا غنيت ولا دينا إلا أديت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت ويسرتها يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة رب اجعل مقيمنا الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Rabbil Alamin. Saestu sedaya lepat nyuwun ngapunten subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.